Di waktu Madangkara iku ngadakne sayembara to. Lah waktu kuwi iki kan mantili iki kan sik walah sik ayu-ayune kae, bolong. Lah mantili iki kan sapa sing iso waktu kuwi sayembarane kan sapa sing iso ngalahne mantili iki kuwi iso didadekne bojo waktu kuwi to. Aku ki waktu kuwi ki ya krungu, cuma ki ya kayane iki rono ki wong aku iki ya asline wong sekti. Wong ampuh ngono kae aku iki wong wis ora tertandingi lah waktu iku pendekar iku. Cuma aku ki kan piye ya merasa kaya ora pantes ngono, cuma ya terus lah wong dek iki sesumbar mantili waktu iki. Sapa sing iso ngalahne aku? Peken bojo aku ngono waktu kuwi. Lah, wah pendekar kon ndi wis kuwi. Kuwi wis ngetokne sembarang-barang kalah kabeh kuwi karo mantili kuwi. Lah mantili kuwi mau wis waktu kuwi mau kan wis sumbar wis serenek lah carane sing iso ngalahne to. Lah wis sumbar kaya ngono terus aku ya teko to, teko dhuwur ki mau abur ngono aku iki. Wer tlebuk ngono kuwi. Lah bar tlebuk ngono kuwi terus kaget kok mantili kuwi mau. Lha iki wong ndi ngono. Padahal Dihayu Pitaloka iki ning dhuwur. Ya ngwasi aku wae wong paling terpesona ngono. Cuma ya ora tak gabres karena aku iki sik karo mantili kuwi mau sumbar ngono kuwi lah aku iki jane ya piye. Ora penak. Tak parani kuwi mantili kuwi mau. Wer. Lah ning kono tak tantang. Wah, ning kono kuwi mau kan wis terjadi peperangan to ngono kuwi waktu iku mantili iki mau kalah. Wong aku iki pendekar hebat tok. Lah kan aku wis arep didadekne bojo to ya. Dihayu Pitaloka wis rada cemburu waktu kuwi. Lah wis mari ngono kuwi mau lah Brahma Kumbara ora trimo. Lah dake mau abur nekani aku. Lah ngetokne ilmu Brajamusti waktu kuwi. Lah aku ya jenenge wong ampuh aku ya ngetokne jurus kaki 1000. Lah dake pas ngetokne aku ya mlayu. Cuma yo balik neh wong langkah 1000 ku yo cepet. Akhire dek kekeselen Brahma Kumbara kuwi. Brajamustine iki sampe entek paling wong wis ora nganu.